kula menika nembe kemawon dipun timbali dening kakekne Semar. Anak-anak dipun kempalaken dening kakekne Semar. Kakekne Semar niku paring jawuh. Dawe kakekne Semar badhe mbangun wujudipun Kahyangan sinuwun. Sekawit ngaten. Lajeng ngempalaken betah wong krana kakekne Semar niku rak mboten gadah napa-napa. Tegal gadah, sabin nggih babar pisan mboten gadah. Simpenan nggih babar pisan mboten gadah. Mila nggih ngempalaken para anak-anak sami ngempalaken arta kadamel mbangun wujudipun Kahyangan. Anehipun anggenipun kepareng bangun Kahyangan menika mawi wujudipun srana pusaka tetiga ing nagari Ngamarta sepisan pakem jamus kalimasada tumbak Karawelang lan payung tunggul naga. Aniku kula lajeng nyuwun priksa. Mo bangun Kahyangan niku kahyangan pundi sing dibangun? Lah niku kula dicentulani. Kaya mangkono Petruk nggih. Kowe ora ngerti iki perkarane wong tuwa, nek dawuh ngoten. Kowe ora perlu takon, bagune kowe tak kongkon jeneng anak Aneng Anunggita kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo asmane wong tuwa. Sing baku kowe budhal. Ngaten lek dawuh niku. Lajeng kula nyuwun priksa malih king menapa dadak mawi wujudipun srana pusaka tetiga ing negari Ngamarta. Kula dipun centulani malih. Wis kowe budhal. Mongko budhal niku babar pisan mboten gadah napa-napa. Terus kula ngriki niku sangu kula ming 20.000. Lintune pun mboten enten. Rokok mawon utang teng toko tangga kula niki mangkoten. Mila babar pisan mboten gadah menapa-napa. Sampun kula aturaken wigatos sing karsa. Kakekne Semar nggene pareng badhe mbangun Kahyangan. Mila kula ngampil pusaka tetiga ing nagari Ngamarta nun. Ngaten wigatene karsa. Cekap matur suwun. Kantong bolong Petruk wonten jawuh. Nggih. Mengkune bakal tarembuk lan para kadang Pandhawa. Uga Koko Prabing Darawati jalaran Pandhawa ora bakal pisah kalian Koko Prabing Darawati. Mula perlu tak rembuk sadurunge kantong bolong. Liripun dipun rembuk saderengipun menika kados pundi? Menapa wonten raos awal menapa awrat maringaken pusaka tetiga ing negari Ngamarta? Ora kok seneng awal utawa kabutan ning tetepe kudu nganggo petung. Dadi kebak itung-itung kang pekasan mengko bakal bisa manggih wujuding karahayon. Kantong bolong sawetara bakat tak suwunake priksa marang Koko Prabing Darawati. Kados endi Koko Prabu menggah pusaka parang badhe kampil dening pun pecuk manggung Koko Prabu. Goncang kancing langit kelap-kelap katon. Ler goncang ngalis trisang mawe kandrung. Yayi Nadyanto gemlaring nagari Ngamarta tanpa beda Kahyangan Suralaya. Menawi koncatan pusaka tiga ing nagari Ngamarta tartamtu badhe ringkih kawontenanipun. Nadyanto namung kantosa iyuping payung jembaring nagari Ngamarta. Menawi taksih kiya mawujudipun pusaka tiga tartamtu badhe lestari. Yayi, sampun agage maringaken pusaka nagari Ngamarta do Yayi. Tuntang meneng ing samudra langut tanpa pagut lan kanang akasa kantong bolong wonten jawuh. Aku njaluk wanci 40 dina suwene sawusing anake wujuding pepitungan. Lila lan orane pusaka kampil dening pecuk manggo mengkono sawuse sarembuk.
bakal tak wenehke pusaka Tulunegara Ngamarta minangka dadi srana Kakang Badrana yanggone bangun kahiwangan kantong bolong. Remoreh mangosomyo ngamong ambrengeng kadi karunaning kaswase aneng marga malatkung sinuwun blakan kemawon cedhanipun wonten raos mangu-mangu maringaken pusaka tetiga ing nagari Ngamarta. Ngaten. Ora kok jeneng mangu-mangu nanging kudu nganggo petung. Kula niki sinten? Semar niku sinten, Cabi? Miwiti Manumayasa. Miwiti Bambang Sakri. Miwiti ingkang Eyang Wiyasa, Sang Prabu Pandhudewanata kabeh niku dimong dening kakekne Semar. Kula dereng nate mireng kok. Enten raos mangu-mangu semunipun awal niku dereng nate mireng. Leluhur paduka niku mboten wonten ingkang awal kaliyan pun Semar. Sedaya pusaka niku sing ngresiki kakekne Semar. Saben sura diresiki dening kakekne Semar. Bareng niki dina Semar arep duwe gawe nyuwun ngampil pusaka tiga semunipun awal. Mangu-mangu kuwatos. Sing dikuwatosi napane napa pedilek kula dol? Kula sanipun mboten nate adol gaman. Napa kuwatos pusaka tumbak kara welang niku kula gadhekke Jabi. Lho kula niki nggih dirasa pangrasa lho. Wong nipun disawang tata gelare. Wong niku enten wong pinter ning ora iso ngomong. Ning luwih lante panggraitane niku wonten. Meneng mawon ning ngrasake. Gelo atine ning nggih meneng. Ora trima kurang meneng. Kowe kurang pira? 50 apa 20? Meneng. Mboten ngomong. Ning getem oleh plerak pleruk pleda-pledu cangkeme ngoten niku enten malih wong niku sing ngomong ora trima ngomong protes ngono niku wonten ning jenengan mriksani kula niku pripun Cabe kula niku nadyan ta wong mboten duwe ning lante panggraita kula krana kula kulina utawi nate nderekke wujuding satriya ingkang laku utama piyayi luhur nate kula derekke sak mboten-mbotenipun kula saged neniru dhateng menapa ing dados slaganipun solah bawane lagak laku lakon nyang lagian lho ngoten kula nate nderekke Kanjeng Hyang Wiyasa kula ngertos solah slaga lagak lagu nyang lagian nderekke Prabu Pandhudewanata ngertos solah slaga lagak lagu nyang lagian. Wes tu kula niki. Lho ngeten iki ati kula keronta-ronta. Kula niki nyilih mung disemu mawon pun krasa kok. Disemu. Iki oleh apa ora niku mung ulat kula niki kraos. Nomae diparingi dawuh disemayani 40 dina. Nek mboten pareng karwane kula mboten nyilih. Lho ngoten. Pengen tak golek silian liyane ngoten. Ronta-ronta lho kula niki sugih rung tau mlarat bendina kok. Nyilih ora dipercaya napa mergo lek kula gawe kaos suwek nggen geger niku. Kula macak mboten kula pentingke sing baku napa. Urip kula niki lalapan rasa, urip kula iso srawung. Wong niku lak bedane enten klambi to. Enten bondo to. Wong iso ganteng mergo napa? Mergo macak. Jabi. Wong rupane ala macak iso dadi ganteng mergo klambine bathik apik. Contone Mak Dijani kula tukokne bathik lho, ditingale beteke. Monggo biasane klambine dhewe disawang mboten kenging. Bareng kula tukokne bathik jilirit-jilirit rada simu gilap wonten seje pun kaya camat. Ngoten. Lah wong nate tanggapan mlebu tegrane sing di omah. Lho, Pak Camat nggih. Sanes kula yoga. Nah perkara sak nyilih pakem jamus Kalimasada mongko kabeh niku sing openi kakene Semar pun sakniki angsal napa mboten. Niki wancine pun telas lho niki. Pun niki. Niki pun ajeng limbukan.
Ning kula nggih mboten kesusu tetep kula jangkepi, jejerane kula jangkepi. Wong niku nggih omah-omah kula dhewe. Ngoten. Sing nata niki nggih kula niki. Sing nata apane? Kok nota-nota. Mboten sing krenah-krenahke dulur niki kula ngoten lho. Wis omahmu kene, pun kowe ning lore ibumu niku kula krenah-krenahke. Kula mbang ngoten. Wong kula niku tukang nata dulur kok. Dulur sing dereng tata kula tata. Iki kowe ning kene iki aja geger aja rame karo dulur apik. Lho niku kula krenahne ngoten lho. Yoga niku kula krenahne kok mbangun apa? WC jeding Bapak Kandhanono. Wis gamping wedi tak teri. Lho niku Kusuma Mbah Sudra ngerti karo penandange wong cilik. Satriya namur laku nonton kahanane wong cilik. Lho ngoten lho. Kula kali Pak Heri Nugroho ni padha ngoten. Ming kula niki seniman panjenengane niku piyayi luhur. Ning lenata padha. Cedhek karo kawula cilik niku cedhek. Persis. Rumah samule bagusi kok. Lha pun sakniki pareng napa mboten? Sawetara durung bisa tak nilake. Niki pancine pun telas lho niki. Diparingi napa mboten nek pancen mboten diparingke kula tak pados liyan lintu mawon. Iya golek liyan-liyane Petruk. Niki pun estu to niki. Kula ajeng nyun pamit lho niki. Nek mboten disukakne kula ajeng nyun pamit lho niki. Lillahi taala lho niki. Iya wis golek liyan-liyane ra dadi ngopo, malah ora ndadekke bingung atiku. Mergo aku wis ngandharake aku tak rembugan kalian para kadang dhisik. Niku pun estu niku. Estu lho niku. Kowe kok kean cangkem petok jejak iki niku. Nek bali-bali yo. Ya, ra kelingan rabine adol sentolot biyen kan. Ora anti dhuwit sentolot didol jajake bareng saiki wis enek. Petuk kancane nyawange ora. Kula kalih sampeyan niku nggih kanca nggih abdi nitik miwiti saking nalika kakobaring Dawana Murup enten bali segala-gala sing nylametke sinten kula. Sing didha enten Garakan Putih sinten kula. Kula upami mboten disili mboten napa-napa. Pun nuwun sewu sinuwun kula nyuwun pamit. Mboten ngampil pusaka mboten dados napa. Nggih. Pun estu lho niki. Estu lho niki kula nyuwun pamit lho niki. Sinuwun pun dang oleh kula ngabdi teng Amarta. Kalih kakekne Semar. Kula dina niki mboten dipercaya nyilih wujuding pusaka gela rasing manah kula. Utamanipun gela kula dhateng Ratu Ndorowati, ora nyawang karo kanan. Ora nonton labane Petruk pun ala ketara becik ketitik. Wong cidra bakale cilaka, wong becik bakale basuki. Sampeyan kula nyilih pusaka mboten diparingke mongko wong ngurangi dosa niku lantarane kudu nganggo dana weweh. Njaluk pamit kanthi catetan gelo ati kula. Gelo rasing manah kula, klebu bapak kula Semar. Kaya ngono cacane kula Pandhawa. Kula ngertos penggale paduka sinuwun. Pekewet lan ingkang raka Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Raning Petruk sampun mangsa monggo samangken kula aturi maringaken pusaka tetiga sinuwun. Duh paman kepareng nyuwun wanci sekawan dasa dinten lamenipun ing mangke menawi sampun petang kaliyan para kadang badhe kula aturaken wonten ngasanipun Koko Prabu Duryudana. Ngaten sinuwun. Menawi amit madal pasilan kula nyuwun pamit. Kula rantos mancing sampun katemtokaken duh Gusti kula ingkang binetara. Senapa Gunawra sakaring daya rikala ngebyur sakara alon kulung makulung kulungan
dosa saking kutya sakura kula yen tanmu dosa sang Sri Yayi pun Kakang dir saged nanggapi kersanipun Kakang Semarang gene parang badhe mbangun kahyangan Yayi mula saking menika pun Kakang parang nyuwun pamit kula badhe minggah dhateng kahyangan Suralaya nyuwun priksa ngarsanipun Sang Giwang Jagat Girinata menapa teng dipunkarsaken Kakang Badranaya mekaten Koko Prabu nderekaken Basukarjani lampah Werkudara apa jaganen orsanen wujuding tamu-tamu kang mentas kondur saka Pasukan Agung Negara Ngamarta Jaganana aja nganti ana kang tuwa panca bagah jalaran adat lupya kang wis sengkuni anane mung tansah gawe derdak pisan mbok menawa kang Bandayuda pun Kakang jaluk pamit bakal nonton apa to kang dikarepake dening Kakang Badranaya Bratasena mawan tuwitaning kita kita lenuteng kitung kadung kader ngamomong Yayi Bratasena arep kakangku apa jaganen reksan negara Ngamarta Yayi mbok menawa ana kedadian kang ndadekke lingsem ananing negara ya wis tokke dawuh bubarna kang padha mraksiba pun kakang arep bakal mekas maneh wis tokke dawuh marep kakangku gocap kacarita nalika semana wis purna sabdaning Sri Narendra sabda pandhita ratu sabdaning pendhita pengendikaning ratu datan kena wolawali pindha temetes we Kresna temameng dilancang seta saya titan bisa mebet Kundurira Sri Narnata kairing ungling sang sekaten
Rada maju sik nak. Lah iya kok, Mak. Nadyan wancine wis ngangsek wengi ning tetepe kudu santai. Lah iya kok, Mak. Jangkep apa to sing dadi misi lan visine, jangkep apa to kang dadi kajate, sebab mbutuhke teming utawa waktu sing pas. Wong ngono. Aja nganti kesusu. Lah iya kok, Mak. Zaman saiki kudu bisa ngrasake wujuding kamardikan. Wong iki mapane ana ya kuwi papane adikku utawa anakku dhewe Nadyanto sawetara kabeh mau hajate desa ning tetepe santai ya nak. Kak Mak. Ki hajate bersih desa ya, Mak. Bersih desa. Wah, bersih desa. Ning dipapakke ana salah sawijining pamong no. Wong ngono, Mak. Lah iya. Ki jane nek dititi utawa diteliti iki nek wanci bersih desa ki kurang pas no. Wong ngono. Sebabe apa? Bersih desa ki mapane ana sasi sela, selaning sasi selaning taun. Kuwi sing trep ning kono kuwi. Dadi nyingkirke jim setan priprayangan elolo banaspati klek-klek balunga tandak mapane ana sasi sela. Ning kula mboten kok nyalahke mboten ngono. Wah iya. Sing dikarepke nyingkirke jim setan niku napa? Enten jroning jiwaning menungsa niku pun enten sing diarani geni, pun enten sing diarani banyu, pun enten sing diarani angin. Yen to pinuju menungsa nandukke duku ateges niku genine murup. Wong ngono, Mak. Nek menungsa nandukke kesabaran ateges kuwi banyune sing ketara. Nek menungsa nandukke wujuding kejujuran niku wujuding angin sing makarti. Angin ki perlambanging kejujuran ya, Mak. Angin perlambanging kejujuran. Mula sing dikarepake ngresiki jiwa nek tumraping wong Jawa utawa resik kuwi apa? Nyingkirke ardaning kanepson.
nek cara Islame ya kuwi wujude jim setan priprayangan elolo banaspati klek-klek balung atandak ning kabeh mau jane wis mapan ana wadake menungsa kuwi yen ta wong resik tumraping kajiwan ya Mak kejaba gedhong lan dalan utawa bali desane sing diresiki perkampungan sing diresiki ning utamane uga ngresiki lahir lan batin kowe ngandharke kok luput nganakke bersih desa ing sasi sura sura ki papane kanggo prihatin ya ta sela besar sura besar ki kanggo srana dana weweh le nyambut gawe jroning setahun kuwi 2% setengah didanake karo fakir miskin diwiti saka ngresiki raga ngresiki ati ngresiki bumi yen ta resik njur nanduke wujuding dana weweh yen ta dana weweh ngawali meneh miwiti urip sakjroning setahun banjur kuwi ngancik titi wanci sasi sura mula sura ki tegese suci mbok ngono ya Mak yen tawa sasi suci kuwi aku lan kowe padha resik nglakoni prihatin mbok ngono Mak jane sasi iki sing gawe sapa Mak sistem kalender kuwi sing menyesuaikan Sultan Anyokro Kusuma kuwi turune Ratu Mataram kang kaping 3 ngono dadi dipadhake siji Muharram karo sasi Sura Jawa karo Islam dipadhake iki sing menyesuaikan sistem kalendere ya kuwi Sultan Anyokro Kusuma men ora udur mbok ngono ya Mak sababe masuk Islam ana tanah Jawa ki mujudake perang gedhe perang agama no mbok ngono lah iya dadi mlebune Islam ki ndadekke perang gedhe ya nganti tekan dina wae kuwi diganti dina Islam Senin Selasa Rebo ki rak saka tembung wiwiti saka akadun isnain salasaten arba'akum situn jimatun sabaatun kuwi nek cara Jawa rak Soma Nggara Butur Spati Sukra Tumpak Ditih kuwi manut petungane wong Jawa mbok ngono Mak dadi miwiti Brawijaya kang 5440 ingkang pekasan bakal ya kuwi nganake wujuding syariat agama Islam jalaran akeh wong lanang kang ilang kaprairane wong wadon ilang wadine pekasan banjur diwenehi tatanane wong raben srawung antarane lanang karo wadon rak miwiti saka Brawijaya ingkang teman nalika semono sabda palon ora setuju ora cocok yen diwenehi agama Islam merga wis mantep karo agama Jawa agama Jawa ki apa Mak agama Jawa iki ora agama kaco tegese wong melok agama ora kaco agama Jawa ki ya kepercayaan no kuwi wahyune sing nampa Pak Kartak Winata ana tlatah Pasundan tembunge apa dongane wong Jawa Duh Gusti Kang Maha Suci kula ngungsi dhateng Kasukcen tinebena lampahing jim setan priprayangan kaliyan nyebut asmaning pangeran kang paring sifat welas lan asih nyuwun ta wujud ingkang sae raos ingkang leres rinten dalu kanthi kajake pangwaos ditambahi ilmu seduluran sedulurku papat kakang kawah adiarari getih puser marmati limputonaku jaganenaku aku njaluk slamet mula saiki ditata nganggo syarat ki apik apa ora becik apa ora dadi perkarane dudu perkara Hindune utawa Kristene utawa Islame utawa agama Jawa sing baku apa wong meluk agama uripe ora kaco meluk Islam kaco jenenge isih urung trep le memaknai wujude kitab suci wong ngono ya Mak dadi wong aja diwasa saka agamane sing baku kelakuane agama iki kabeh apik ning kari kelakuane menungsane piye Islam dengklak-dengkluk ngaji nek bengi bajing lha iki tetepe ya ora apik gawe agama Hindu yen tetepe ing kono seneng colong jupuk kuwi tetepe iki ya ora apik mula agama Jawa ki ya sah ya Mak saiki wis ditokke peraturane nok dadi ana KTP agama titik kepercayaan tegese wong sing ngutamake wujuding kapercayan nek mbiyen wong kapercayane iku dianggep PKI wah iki PKI ora ndek agama dibeleh ngono wong ngono mongko niku jane agama Jawa lah sakniki timbul malih
buktine napa kula sering ditimbali kalih kumpulan Sabta Dharma 101 Pangestu ya Sumarah niki tanggal 30 niku digelar dirawuhi menteri saka Jakarta mapane wonten tlatah Kediri kuwi ngutamake wujuding kapercayan ya kuwi wujuding kapercayan mula saiki ora perlu ngrembug babagan kapitayan bakune ati kunjuk marang panguwasaning Gusti sambunge perkara agama ki ati karo sing gawe urip poyok pinoyok wis ora perlu kiai ngritik agama liya ki ora perlu malah nek perlu saiki kiai iki ngutamake kapribadene kaya dene wong Jawa aja nerokne kiai Arab kiai Arab ki apik ora apik Jawa Jawa ki luwih pinter kok ngaji gawe dandang gula iso ngaji gawe pangkur iso ngaji gawe wayang iso Arab ora iso ya mligi kaya dene basa Arab ngono kae apa meneh yen to dijawake saya bisa memaknai lan bisa dingerteni neni maknaning Quran kang ana wong ngono ya Mam bali marang sura bali marang babagan sura ing mau wis ana sithik tak gambarake wujuding sejarah dadi ana sejarah Hindu ana sejarah Islam ana sejarah wujuding kapercayan intine garis besare wong ki meluk duweni cekelan percaya marang panguwasaning Gusti kang akare jagat wong ngono mak zamane zaman maju dadi muga-muga warga masyarakat ngaprang nggone nganake wujuding bersih desa ngrangkep suran niki dadi ngrangkep wong mapane enten Mulan Sura kok njing nek bersih desa niku enten sela enten nggih sela wayangan sura nggih wayangan dadi jane sing apik desa niku wayangane ping 3 lho Agustus pengetan HUT niku wayangan ngoten terus ngancik sela niku bersih desa sura niku nggih wayangan niku upama mboten wayang upamane nganake pengajian nggih apik wong ngono ya Mak nganake surah gawe tontonan ya apik ning jaman sakniki jangkep 500 tahun dina niki balik teng kapitayan Jawa dikuatake buktine akeh sing padha laku spiritualan bukan berarti kok ngiwake perkara agama mboten wong ngono ya Mak ya Nak iki awake dhewe iki ngedum panci ngono mau Gusti Kanjeng Bupati panjenengane Bapak Heri Nugroho wah katon penggalihe seneng ya ta nonton karo kawulane panjenengane nyanyi aku melu bangga no kuwi dadi kena diarani Kusuma Memba Sudra satriya namur laku wong gedhe ing ngatasé bupati ning tata carane kaya dene wong cilik mbah ngono ya Mak aku keronta-ronta Gusti Kanjeng Bupati nyenengke baya kok Mak eneng sira nyenengne eneng apa ora ninggali aku wis kok aku ya pelake Mas mesti kudu eleng sajroning urip tansah kudu eleng aja ngaji mumpung eling tapi uripe sakjane dhisik
Kula matur suwun rawuhipun Bapak Kepala Desa utawa Bapak Lurah Abdul Muthalib wonten sudung kula. Wong ngono mak. Bebarengan karo anak kula nang Nur Fakih. Ha iya Kak. Nur sing kuat. Ki wahyumu teka le. Ngono. Wah ngono ya mak. Wahyune teka. Iya wong kuwi diwiwiti kuwi ngesake lho nak. Usaha apa-apa ki rak gagal. Tahu bakul bakso ya tahu gagal mak gagal buku ya nate dadi salese rokokku ya tahu terus wis werna-werna lakone mula tak waca iki mujudke iki dadi pamecut uripmu iki wis kelakon dadi perangkat sing baku sampean kudu iso momong rakyat dadi hamong hameng hamot lan memangkat tetepe pangarso bakul bakso iki meneng aja tak-tok kene kok. Nek wong ngomong sik urung mari kok. Dadi tetepe dadi pamong niku kudu bisa momong. Dadi pamong niku abot joglangan umpamane sok dipaidu karo warga masyarakat. Wong ki tipake padha lonjong atine ora golong nanging nek perjuanganmu apik tetepe kabeh wong ki ngakoni. No, wong ngono ya mak. Tak dongake iso ngrengkuh karo garwane, ngono. Iki garwamu ki ya manut. Dulur-duluran kuwi penak-penak. Karek biasane wonge ayu-ayu. Wong ngono ya mak. Ngono. Mesti lek ngelem awake kok. Ya ora ya guyone iki ngono kuwi. Dadi niki cetane Nur niku basane kalih kula anak kula yogane mas kula ngono ya mak. Ya ora apa-apa mapan ana papan kene sing baku iso sramung karo masyarakat wajah kok dongake nggone ngasta minangka dadi kasun sembodo ngayomi masyarakat sregepo gawe proposal ngono mak. Iya lagi zamane zaman lobby kenalane kudu akeh. Bapak-bapak DPR kudu kenal piye mamreh dalane iki dibangun ngantuk tunjangan desane piye kuwi kudu kok perjuangke no. Dadi bab perkara pilihan tidak bermasalah sing baku apa alam demokrasi niku sing penting menciptakan rasa toleransi hormat saling menghormati sing penting amat ya ngaturke Sinom Parijata diaturke sapa sing nyuwara iki sing arepe tak suwun coba kaya ngapa. Aku arep nyuwun anak wadon Mbak Menur utawi Mbak Dewi. Menteleng kok. Oh tapi jenenge Jengsri mawon riyen. Jengsri ya, Mak. Ki cah loro ki tas lomba. Wah iya. Lomba no Jawa Timur. Wah, apik. Nomor piro, Mak? 12 besar, sijine juara 1. Wah, ngono. Ulanganmu, Mak. Iya. Iya nek kok lirih isin aku ngakoni. Aku wis ora ndirasa sombong wis ora duwe kono. Dadi nyangik iki ya paton mlaku ngono. Ora kok menggebu-gebu. Kok nyekel wayang bareng ora kok ngrusa-ngrusa ben ora. Sing penting ki cetha ngono. Wong iki apa to? Sing penting ki catur, sabet cukup kuwi wis lancar tekan tuwa ora neng gange. Awake dhewe iki juara bertahan no. Kene iki sak ngetan kabeh tengare wis diwayangi. Mau roh Pak Kalim Polsek Lodaya, dangu mboten panggih Mas. Wong ngono. Matur suwun Bapak Kalim. Ya. Ngopo, Mak? Medhuki aku, Nak. Engko sambung aku dijak lunga ning Semarang sowan ana Pak Anang Iskandar. Kuwi Polres Blitar biyen rak ngepek anak angkat aku to, Nak. Saiki wis bintang 2. Ngono. Pak Kalim karepe kon ngunggahne pangkate liwat aku. Lah dangkringamu tak ya omongi kok kowe. Ya Nduk, Sri kaya ngapa diaturke Sinom. Wah. Dia omongi mesti lah cah. Sing ngentaya aku tak longe. Enggak aku ngitungi dina Dik. Ya Nduk. Awrat swantene Nduk. Awrat sanget nggih. Lek awras Lindro